وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا من له حق علينا من أحسن إلينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا من حضر في هذا المجلس مسجد بيت الرحيم ونجل ومن في حواليه ومن عمره ومن تصدق أمواله فيه يا الله يا الله يا الله يا الله اجعلنا وإياهم وأهلنا وأهلهم وذريتنا وذريتهم من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن وأهل التقوى وأهل الهداية وأهل الاستقامة وأهل حسن الخاتمة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والشر والضير والطغيان والضلالة إنك على كل شيء قدير سلمنا وإياهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن نزغات الشيطان الرجيم من فتنة هذه الدنيا وفتنة القبر وعذابه وعذاب الآخرة بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان صراط الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد para bapak para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitur Rahim ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab hadis Bulughul Maram min adillatil ahkam. Sak mangke hadis yang ke-44. Wa an Jabir. Lan diriwayatake saking sahabat Jabir bin Abdillah sahabat Ansor yang wafat tahun 73 Hijriah, termasuk lumayan banyak di dalam meriwayatkan hadis. Jabir niki sing pernah sakit kali Kanjeng Nabi dijenguk, terus Kanjeng Nabi wudu, air wudu yang ada di wajah Kanjeng Nabi niku diambil terus diciprat-ciprat nonangone Jabir niki. Terus pengakuane Jabir, mari ngono aku gak tau lara. Barokahe banyu wuduhe Kanjeng Nabi. Masuk Islam zaman waktu Kanjeng Nabi dereng hijrah nduk Madinah, yaitu ketika Bai'atul Aqobah. Sakderenge Kanjeng Nabi hijrah, wong Madinah sing berangkat haji niku wis masuk Islam. 2 tahun berturut-turut semakin banyak. Tahun ketiga Kanjeng Nabi hijrah nangone Madinah. Diriwayatake saking sahabat Jabir bin Abdillah
fi sifati hajjin nabi ing dalem nerangake utawa ing dalem nyifati hajine Kanjeng Nabi. Hadis niki digunakan dasar salah satu terkait rukun fardunya wudu yang keenam, yaitu tertib. Walaupun hadis niki cerita haji, tapi diambil poin urut bima bada Allahu bihi niku. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, ibda'u bima bada Allahu bihi. Dawuhe Kanjeng Nabi niki sifate umum, walaupun sebabnya khusus. Sebabnya niki waktu haji. Kanjeng Nabi kita niki sa'i niki saking pundi? Saking Sofa nang Marwa nopo dari Marwa ke Sofa? Asal usule ngoten. Sahabat niku sama tanya kepada Nabi, kita mulai sa'i itu dari mana? Dari Sofa menuju Marwa dulu atau dari Marwa dulu menuju Sofa? Terus Kanjeng Nabi, ibda'u bima bada Allah. Dadi niku sebabe. Jenenge sababul wurud. Sebab munculnya hadis ini karena pertanyaan sahabat ketika haji niku. Tahun ke-10 Hijriah. Niki hajine Kanjeng Nabi niku tahun ke-10 Hijriah. Dan itu satu-satunya haji Rasulullah setelah diwajibkan. Haji niku diwajibkan tahun 8 Hijriah. Haji niku, ibadah haji niku baru wajib tahun 8 Hijriah. Tahun ke-9 Kanjeng Nabi mboten sempat haji. Tahun ke-10 baru Kanjeng Nabi haji. Jadi rodok nunda-nunda titik niku nek memang ono maksud dan tidak berniat meninggalkan kewajiban atau ada rencana aku gak tahu niki tahun ngarep ae. Wonten niku boleh. Buktine Kanjeng Nabi wajib hajine niku tahun ke-8, tapi beliau melaksanakannya itu tahun ke-10. Tahun 11 pun sedo bulan 3 Muharram, Safar, Rabiul Awal. Sementara tahun ke-10 ibadah haji niku bulan ke-12. Jadi sepulang haji 3 bulan kemudian Kanjeng Nabi sedo, gampangane ngoten. Sepulang haji 3 bulan kemudian Kanjeng Nabi sedo. Jadi haji rumiyin niku nggih payah. Termasuk dulu banyak orang Indonesia itu yang ketika ibadah haji nggih mboten mantuk sedo, karena ibadah haji dulu niku nggih payah betul. Nek ibadah haji sak mangke niku wis wenteng. Dene kok akeh sing sedo nggih, pancen budale pun sepuh-sepuh. Nggih. Budale pun tua-tua masih dienakno kaya napa nggih. Kena cuaca yang berubah nggih. Kaget awak ini. Nggih. Kanjeng Nabi jawab ngene lho, ibda'u padha ngawitana sira kabeh bima badaa kelawan kaya oleh ngawiti sapa Allahu Allah bihi kelawan ma. Ya Allah ngawitine ya apa lho, Safa sik apa Marwa sik? Oh iya ya,
Gusti Allah kan dawuh iko innas sofa wal marwata. Sing disebut napa riyen? Sofa berarti sa'i niku dari sofa dulu baru menuju marwah. Niku maksudnya ibda'u bima bada Allah. Allah dhisikno ndi kalimate sofa karo marwah niku? Sofa innas sofa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita awi tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima dan seterusnya nih. Innas sofa wal marwah berarti sofa dulu berangkat menuju marwah. Nah, begitu juga di dalam praktek wudu dan itu tidak boleh dibalik loh nggih. Praktek sa'i itu tidak boleh dibalik. Terus mulainya teko marwah. Nek sak mangke mboten mungkin karena rutenya sudah dibuat sofa dulu. Tapi nek dulu niku kan mas'a niku, nggone sa'i niku jenenge mas'a. Nek nggone tawaf niku jenenge matof. Tempatnya tawaf niku matof, tempatnya sa'i niku mas'a. Dinjenengan nek nduk Masjidil Haram enten tulisane matof. Nah iku tempat tawaf. Mas'a berarti tempat sa'i. Dulu tempat sa'i dengan Masjidil Haram itu terpisah di luar. Sa'i niku nggon sa'i niku nduk njabane Masjidil Haram. Nggih, dadi masjide nduk jero ngenten nek kepingin sa'i niku metu. Sehingga ketika keluar niku posisi metu niku malah asline niku malah cidhek nang nggone marwah. Nggih. Mantun tawaf niki sret. Nah niku justru posisi keluar karena terdesak niku, karena terdesak arus orang yang ibadah tawaf niku kedesak katut arus niku malah nyidheke nang nggone marwah. Nggih. Nggih termasuk sampai sekarang niku, mulakne bergerak belok kanan malih. Mboten langsung nang sofa ngoten mboten. Jadi nganan rumiyin nang sofa baru ngiri malih, ngiri menuju marwah. Nggih niku karena aruse ngoten pancen. Sehingga timbul pertanyaan sahabat niki nggih mboten keliru. Soale posisine niku luwih cidhek marwah. Sakjane cara mesisan ngono mesisan teko marwah ae. Nggih. Mulaine niku lho, soalé metu teko Masjidil Haram niku ternyata luwih cidhek marwah. Nggih. Tapi karena Quran mengatakan innas sofa disebut terlebih dahulu, dikuatkan oleh sabda Nabi niki ibda'u bima bada Allah, nggih, mau enggak mau wong sa'i niku teko sofa, boleh nganan sih. Nganan niki lumayan. Mari ngonten tutuk sofa ngiri malih. Medal niku. Nah, niku dalam wudu juga begitu. Quran niku faghsilu wujuhakum disebutno dhisik. Wa aidiyakum ilal marafiqi yang kedua. Wamsahu biruusikum yang ketiga. Wa arjulakum ilal ka'bain keempat. Lah, urutan sing disebutno Quran niku ya pakai kaidah ibda'u bima bada Allahu bi. Mulane nek wudu nggih aja diwolak-walik. Dari situlah kemudian para ulama menetapkan fardu wudu yang keenam. Meskipun di ayat itu tidak disebut, tapi kan tersirat dari urutannya itu dikuatkan oleh sabda Nabi ibda'u niki. Loh iki kan cerita haji. Loh ndak masalah. Karena lafadznya niki umum mboten nyebut haji niki. Sebabe haji, tapi lafadznya ibda'u bima bada Allah niku bisa dipakai untuk apa saja. Karena mboten ana ibda'u fil haji. Mboten atik muni fil haji. Umum, mulailah dengan apa yang dimulai oleh Allah. Lah wudu mulai apa? Ya Allah iku mulaine teko faghsilu wujuhakum, ya mulai kono mulaine. Ojo teko wa aidiyakum, ojo teko wamsahu biruusikum,
Ojo teko wa arjulakum ilal ka'bain. Wong Gusti Allah dhisikno faghsilu wujuhakum. Nah niku. Sehingga niki berlaku kaidah napa nika? Al ibratu bi umumil lafdi la bi khususis sabab. Yang menjadi ibroh, yang menjadi pegangan itu keumuman lafat. Niki lafate umum niki. Ibda'u bima bada Allahu bi niku umum. Ndak ada lafat terkait haji. Dawuhe Kanjeng Nabi niki lho nggih. Sing muni fi sifatil haji niku kan rawine, mulane dikai garis-garis niku cara penulis ngoten teko tambahan pemimpin redaksine niku red, kadang ditambahi red RED ngoten niku kan. Keterangan tambahan ketika menceritakan hajine Kanjeng Nabi. Tapi lafate Kanjeng Nabi mboten muni haji. Ibda'u bima bada Allah niku sifate umum, sehingga lafat yang umum itu bisa digunakan untuk penggunaan yang umum meskipun sebabnya itu khusus. Sebab yang dipentingkan itu keumuman lafat, bukan kekhususan sebab. Yang dipentingkan, yang dipegang itu keumuman lafat, bukan kekhususan sebab. Sebabnya khusus gak masalah, tapi nek lafate umum bisa dipakai di tempat yang lain. Maksudnya ngoten. Sehingga niki digunakan niki. Maksudnya jenengan loh, wong iki bab wudu kok nduk kene fi sifati hajjin Nabi. Kan pasti tanya ya. Loh iki cerita wudu kok cerita haji. Bukan, yang diambil bukan bab hajinya, yang diambil lafat umum niki lho. Ibda'u bima bada Allah niki kemudian menjadi fardu wudu yang keenam, yaitu tertib. Harus tertib. Qur'ane tertib, Kanjeng Nabi yo tertib. Ditambah dawuhe Kanjeng Nabi ngongkon tertib. Ibda'u niki ngongkon tertib. Akhrajahu ngetokake ing hadis sapa An-Nasa'i hakadha kelawan koyok mengkene lafat bilafdil amri, kelawan lafat amr niki perintah. Ibda'u ibda'u fi'il amr niki perintah, mulailah niku perintah. Wa huwa inda Muslim, wa huwa utawi hadis inda Muslim mungguwe Imam Muslim iku bilafdil khabari kelawan lafat khobar. Lafate ngenten nek ten Imam Muslim nabda'u. Kanjeng Nabi niki dimulai saking pundi? Kita memulai sesuai Allah memulai. Nabda'u bima bada Allahu bi. Nek ten Sahih Muslim munine mboten ibda'u tapi nabda'u, fi'il mudhari'. Nabda'u, kita memulai bima bada Allahu bi. Nah niku bedane ten mriku. Niku maksude bilafdil khabar niku cerita. Kita mengawali dengan apa yang Allah awali di Al-Qur'an, yaitu sofa terlebih dahulu. Niku ngoten. Samangke sofa kali Masjidil Haram gandeng. Bangunane dados tunggal. Niku mangke suwe-suwe nggih. Sebelah wetane niku sing enten perpustakaan sing tempate Kanjeng Nabi lahir niku omahe Abu Thalib niku nggih. Niku omahe Abu Thalib, Kanjeng Nabi niku lahire nduk omahe Abu Thalib. Nggih. Niku mangke dadi masjid pisan niki. Nggih, suwe-suwe niku diperlebar ke sana soalnya gunung-gunung burine niku wis bangunan-bangunan pun dientekno kabeh. Dulu di belakang niku enten omahe Syekh Nawawi Al-Bantani niku nduk ndukure mburine perpustakaan niku, mburine tempat lahir Kanjeng Nabi niku ten ndukur mriku enten omahe Syekh Nawawi Banten niku. Sakmangke wis mboten enten dirubuhno kabeh bangunan-bangunan ten mriku niku wis siap-siap jange digawe perluasan masjid, hotel-hotel ten mriku mangke. Sehingga niku mangke Masjidil Haram niku tambah nek sing sakmangke kan sisi utaranya sudah penuh. Pun anyar mulane nekakno jamaah
Sampai 3 juta wingi niku nggih kendel soalnya ngerasa bangunannya wis siap. Tapi ternyata nduk Musdalifah sing gak siap. Akhirnya kejadian kalau wingi niku. Sampai jam 12 siang durung geser teko Musdalifah. Padahal kudune mari mabit nang Musdalifah niku mabit nang Mina. Sampai jam 12 siang durung nang Mina. Polahe gak iso metu ngenteni bis. Nah niku ngoten. Pun hadis yang ke-45. Wa anhu lan diriwayatake saking sahabat Jabir bin Abdillah. Jadi hadis 44 niku menjadi dalilnya tertib di dalam fardu wudu. Di dalam fardu wudu. Niku menunjukkan tertib. Sing mewajibkan tertib niku mazhab Syafi'i kali mazhab Hambali. Lah niki damel tambahan informasi. Sing mewajibkan tertib itu mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali. Sementara mazhab Hanafi dan mazhab Maliki niku berpendapat bahwa tertib itu sunnah. Aneh jenengan nembe semerap nih. Wa dhahabal Hanafiyah wa Malik wa riwayatun an Ahmad ila anna tartiba sunnatun. Nah, niku. Beliau-beliau niku mengatakan tertib iku sunnah. Nah, niku aneh. Alasane napa lho? Nek tertib iku wajib, mestine yo disebutno kudu tertib. Wonten argumentasine. Berhubung Qur'ane gak atik muni tertib, yo berarti tertib iku gak wajib. Aku gak ngelawan tertib lho, aku yo gak ngongkon gak tertib. Tapi ojo muni tertib iku wajib. Wong Qur'ane gak muni wajib kok mbok wajib-wajibno. Nah, cara ngoten nggih. Nek gak muni wajib ya ojo diwajib-wajibno. Niku ngoten. Jadi khilafe niku apakah wajib ataukah sunnah? Mboten enten sing muni sunnah gak tertib, mboten enten. Artinya tertib itu tetap menjadi pilihan utama. Umpama ana wong gak tertib utawa lali. Nah niki. Niku mangke khilafe ten mriku. Setelah membasuh kedua tangan ternyata langsung membasuh kaki. Niki nek melok tertib basuh kaki niki gak sah, kudu diulang teko ngusap kepala. Jadi membasuh kaki niki dianggap tidak ada karena selesai membasuh kedua tangan kok langsung membasuh kaki, lupa. Lalu ingat, loh ya apa sih kepala durung tak usap. Berarti seketika itu langsung mengusap kepala lalu kaki dibasuh ulang. Karena basuhan kaki tadi mboten sah, mendahului mengusap kepala, jenenge gak tertib dadekno gak sah. Kalau yang berpendapat wajib. Kalau yang berpendapat sunnah, wis kadung basuh kaki, lho, kepala durung, ya wis kari kepala, mari ngonten buyar wis. Kaki ndak usah dibasuh lagi. Karena sudah dibasuh, sing penting kan wis dibasuh. Quran ngongkon basuh, wa arjulakum ilal ka'bain. Wis tak basuh kok. Tapi gak tertib, ya gak apa-apa, sing penting wis dibasuh. Quran nyebutno wajah dibasuh, tangan dibasuh, kepala diusap, kaki dibasuh, wis tak lakoni.
wis tak lakoni. Ya, tapi gak urut lho, pancen urut iku gak wajib. Wong aku wis kadung bakso sikil terus ngusap kepala, ya wis kabeh. Nggih. Lah nek tak bakso maneh lak mubadir jenenge wis dibaso kok dibaso maneh. Nah, niku sing mengatakan mboten wajib, sunah, sehingga ndak perlu membasuh ulang kaki. Tapi nek sing ngomong wajib harus dibasuh ulang kaki niku. Karena dia tidak sah mendahului mengusap kepala. Wonten niku. Jadi dari khilaf pendapat itu nanti prakteknya juga beda ketika berhadapan dengan sebuah kasus. Ya napa? Nggih, mboten enten riwayate mboten tertib. Mboten enten riwayat terus diacak-acak, mboten nggih. Niku khilaf. Khilaf niku ngoten. Khilaf itu ada kemungkinan benar, ada kemungkinan salah. Masing-masing itu membangun madhab pendapat itu punya argumentasi. Baik sifatnya niku naqli Quran hadis maupun akli. Perpaduan antara keduanya itu menyebabkan perbedaan yang tidak bisa dihindari. Sudut pandangnya niku lho. Nggih. Sudut pandangnya niku kan. Ditambah malih iku lho gawe wawu. Wawu iku mutlaqul jam'i. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Wamsahu biruusikum wa arjulakum. Tidak menggunakan fa. Nek menggunakan fa niku tertib. Fa summa niku tertib. Tapi nek wawu niku sing penting kumpul. Jaa Zaidun wa Amrun. Zaid datang dan Umar. Siapa yang datang lebih dulu? Gak penting. Pokok Zaid karo Umar teko. Niku nek gawe wawu. Isok bareng, isok Zaid sik terus Umar, isok Umar sik terus Zaid. Jaa Zaid Amr nggih, Amr mboten Umar. Isok Zaid sik utawa Amr sik isok bareng bebas karena menggunakan wawu. Wawu niku mutlaqul jam'i. Sing penting karone padha teko. Sapa sik gak penting. Nek gawe wawu niku gak penting. Isok bareng, isok dhisik A, isok dhisik B. Tapi nek gawe fa jaa Zaidun fa Amrun berarti Amr keri. Niku bedane lah ayate niku gawe wawu. Niku argumentasi niku gawe wawu. Gawe wawu niku bebas. Nek gawe fa faghsilu wujuhakum fa aydiyakum famsahu biruusikum fa arjulakum. Lah niku baru tertib. Ya niku ngoten kan wong iso mbantah niku nggih saged mawon. Nggih bener nggih mboten keliru. Bener ngoten niku. Nek gawe fa tertib, nek gawe wawu sing penting lengkap, kumpul. Pokok ana mbasuh wajah, mbasuh tangan, ngusap niku nek gawe wawu. Nah, mulane ditambahi niki niku gawe lho iki lho fabda'u bima bada Allah ya berarti teko ngarep. Urut fabda'u bima. Niki mulane dipasang niku sehingga ndak cukup hanya dengan ayat saja. Ayatnya urut ya urut. Nah niki ditambahi niki untuk menguatkan argumentasi bahwa harus tertib. Niki kan hujjahe madzhab Syafi'i niki. Hadis niki hujjahe madzhab Syafi'i kali madzhab Hambali wa. Pun kala ngendika sapa Jabir bin Abdillah kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza tawaddoa. Niki nerangno ayat ila. Qur'ane kan muni faghsilu wujuhakum wa aydiyakum napa
ilal marofik. Ila niki penting. Ila niki dadi persoalan. Nggih. Di dalam keilmuan ila niki dibahas. Loh, kok gawe ila? Ila niku ngenten lho, ila niku. Jadi berangkat dari sini niku nek ila niku mandek ten mriki. Mboten nyebrang mriki, mboten mlebu mriki. Ila niku ten mriki. Niki nek cara bahasa. Nggih. Cara bahasa ilmu lughah ila niku maknane ngonten pada dasarnya, pada asalnya. Tapi nanti bisa berbeda lah termasuk dalam ayat itu. Nggih. Ila itu tidak bermakna begitu. Contohnya nek nduk ngene nahwu niku biasane nerangno huruf jar ila niku ngenten. Bedane ila kali hatta. Niki mesti dienggo kitab-kitab nahwu niku. Akaltus sama kata ila roksiha. Aku makan ikan ila roksiha. Berarti kepalanya mboten dimakan. Soalnya gawe ila. Aku mangan iwak ila roksiha. Tutuk kepala mandek. Gak dipangan. Niku gawe ila. Beda nek akaltus sama kata hatta roksiha. Aku mangan iwak sak ndase pisan. Hatta niku bablas. Sak ndase pisan. Entek sak ndas-ndase. Niku nek gawe hatta. Lah, Quran niki muni faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marofik. Niki sekut. Ilah niku berarti sekut gak katut. Nek gawe ilmu niki wau. Gawe ilmu akal tus sama kata ila roksiha ndase gak dipangan. Lah wa aidiyakum ilal marofik berarti sing dadi pertanyaan sekut iki termasuk sing wajib dibasuh apa enggak? Nek gawe ila ilmu mangan iwak niki wau sekut gak dibasuh. Tapi ternyata ada keterangan di sini bahwasannya kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun niki bi isnadin dhaifin lho niku lho nggih. Dadi pun gampang-gampang nek hadis dhaif niku dibuat. Nggih. Niki buktine. Dan memasukkan siku sikut niku basuh sikut niku kewajiban membasuh sikut niku madzhab papat niku kabeh mengatakan wajib walaupun gawe ilah walaupun dikuatkan dengan hadis yang sifatnya dhaif ya napa jenengan wong-wong sing biasane anti hadis dhaif niku berarti nek wudu aja oleh mbasuh sikut. Nek wani, salate iso gak sah niku. Kenapa? Karena menggunakan ila itu kalau standar bahasa yang normatif sing standar niku gak dibasuh sikut niku. Tapi wong shollu kama raaitumuni usolli termasuk wudu niku ngonten. Dalam praktek wudu yang diajarkan guru kepada guru dari guru dari guru dari guru niku kabeh niku mulang noe sak sikute. Walaupun Qur'ane muni ila. Mulane madzhab papat niku sepakat cuma nek goleki teks hadis. Jadi kan persoalane niku antara praktek dengan hukum tertulis nih lho sing dadi masalah niku kan hukum tertulisnya niku. Golek teks tertulis rupa hadis niku lho sing tapi prakteknya wis ngono. Ndak pernah diajarkan sikut gak wajib ya, soalnya gawe ilah niku mboten enten guru sing mulangno ngonten dari sejak sahabat niku ndak pernah ada. Mulane terus madzhab papat niku kan generasine awal. Ya, wong Imam Hanafi sedone 150. Imam Malik sedone 197. Napa 87. Imam Syafi'i 204. Semuanya di bawah 300. Cara teko guru nang guru niku paling 3 4 ngonten tok mawon. Sampai nang Kanjeng Nabi niku lho.
telu papat banter-bantere 5 nek Imam Ahmad niku. Nggih. Artinya tidak banyak sehingga teko pengajaran niku kuat sekali ingatannya niku. Ya apa wudune Kanjeng Nabi niku gak ado. Dan semuanya mendapatkan ilmu wudhu niku sak sikute kabeh. Cuma teks sing ngomongno sikut iku katut niku nemune nduk ngene hadis niki sing dhaif. Nah niku lho. Ono hadis dihadapkan dengan lughah. Ila niku bahasan lughah. Nggih. Lughah niku nggih hanya lughah, hanya bahasa saja, perangkat hukum. Sementara hadis niku bisa dijadikan sumber hukum. Niki perangkat hukum, niki sumber hukum. Ya didhisikno niki kali para ulama. Ditambah praktek niki wau. Praktek niku wis dadi kuat. Niki lho nggih. Dadi tidak harus sesuatu itu dibangun dari hadis yang sahih. Wong-wong sing teriak buaan hadis dhaif niku ternyata akidahnya itu dibangun dari hadis-hadis yang dhaif, malah bahaya. Keyakinan kepada Allah niku lho. Nggih. Enten kitab namanya At-Tauhid. Karangane Muhammad bin Abdul Wahab niku pendirine Wahabi niku. Niku isine niku 52% niku hadis dhaif. Nggih, isine niku isi kitabe niku 52% niku hadise dhaif, enten sing mungkar, enten sing maudhu, padahal niku bahas tauhid, bahas akidah. Yang ketika orang lain bicara fikih nek dhaif gak oleh. Dhaif iku. Tapi justru ketika bicara tauhid, akidah menggunakan dhaif. Padahal nek kita niki kalih ojo nggunakno hadis dhaif sampai ke bawah dalam 2 hal. Terkait akidah dan terkait halal haram. Ndak boleh. Niki kan mboten halal haram niki. Mboten dipangan maksudnya. Ya. Mboten dipangan niki terkait absah atau tidak absah ngoten mawon. Mboten terkait iki halal apa haram iki. Perbuatan ini halal atau haram, perbuatan ini niku mboten. Tapi kalau terkait itu ndak boleh kecuali atau menghalalkan atau mengharamkan kecuali hadis yang sahih. Apalagi akidah niku keyakinan. Nek gawe hadis dhaif wah ya akidahnya gak karu-karuan. Dan niku isine 52%. Niku sing nahkik mereka sendiri, teko golongane dhewe bukan dari kita. Enten kitabe. Pun. Jadi Gusti Allah niku ngoten nggih. Adile Gusti Allah niku ngoten. Wong sing bengak-bengok anti hadis dhaif itu ternyata dirinya sendiri malah menggunakannya di tempat-tempat yang berbahaya, yaitu terkait akidah. Berbahaya niku nek gawe dhaif. Wong akidah ya dhaif. Termasuk mengatakan nih kalau Gusti Allah iku lungguh karo Kanjeng Nabi ndo aras. Nggih, Gusti Allah iku sikile nggih nang kursi, awake ndo aras. Iku keyakinan yang selalu mereka ajarkan. Nggih. Sikile ndo kursi. Lungguh karo Kanjeng Nabi. Nah, niku gawe hadis-hadis sing mboten sekedar dhaif, mungkar. Pun melok mayoritas mau aman sebab nggone ulama. Sampun akhrajahud Daraqutni nggih bi isnadin dhaifin. Mboten masalah ulama nyebutno bi isnadin dhaifin niki nggih bagian dari kejujuran, fair. Mboten kena terus polahe tak pilih gak usah dimuni dhaif, aja muni dhaif ya. Wonten niku seringe ngonten. Wong-wong iku nek amalane dhewe gak diwara dhaif hadise, tapi nek amalane wong langsung lho hadise dhaif. Lho sampean tambah akidahe sing dhaif. Sampean malah
keyakinane tauhide malah tauhid gawe hadis sing dhaif. Nah niku ngoten. Gusti Allah iku adil. Nggih. Biasane ngoten. Sing ngilokno niku ya ngelakoni. Terus Kanjeng Nabi kan ngoten, man ayyara akhahul muslim lam yamut hatta yaf'alahu. Sapa sing ngenyek dulure Islam liyane sing dinyekno niku engko bakale dheweke ngelakoni sadurunge mati. Nggih. Ngilokno napa mawon kok sing ngilokno niku bakale kaya ngono iku sadurunge mati niku engko bakale kaya ngoten niku. Ngelakoni dhewe. Dadi nek ketok wong liya elek niku gak usah diilokno. Nek cara Jawa niku gething nyanding. Ya, gething niku nyanding. Ngenyek niku nggih bakal dinyek ya. Nggih, sampun. Hadis yang kepinten berarti 46. Nggih, wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina 45. Nggih, sampun. Berarti besok an Abi Hurairah. Ya. Besok an Abi Hurairah 46. Tadi 45. Besok 46. Besok nggih. Sampun, barangkali ada yang ditanyakan nggih. Monggo Pak. Nggih. Nggih. Nggih niku kula dereng nerangno nggih. Adhara niku ngubengno idza tawaddoa ketika Kanjeng Nabi wudu adharol ma'a. Banyune niku dibasuhno, diubengno. Banyune diubengno niku maksudnya dibasuh ala mirfaqaihi ing atase sikut lorone. Berarti Kanjeng Nabi nek wudu sak sikute pisan. Nah niku hadise dereng kula waca kok. Moro-moro akhrajahu nggih. Terus nggih ngoten. Nggih, ndak ikut, ilang. Ikut karena niki. Karena ketambahan hadis niki plus prakteke nggih ngono kabeh. Prakteke niku ngonten kabeh. Apalagi madzhab Maliki. Madzhab Maliki niku kalau ada teks-teks yang bertentangan dengan amalu ahlil Madinah, bahasa madzhab Maliki niku perilaku penduduk Madinah yang masih banyak ulama-ulama zaman Imam Malik. Imam Malik niku murite Imam Nafi'. Nafi' niki tabi'in. Nafi' murite Abdullah bin Umar niki sahabat. Abdullah bin Umar murite Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi, Abdullah bin Umar, Nafi', Imam Malik. Baru Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i nanggone Kanjeng Nabi niku nggih liwat wong tiga. Lah, Imam Malik itu ketika beliau menemukan hadis-hadis tentang apapun itu yang isinya itu bertentangan dengan praktek orang Madinah, maka hadis ucapan itu ndak dipakai. Beliau tetap cekelan, loh, nduk masjid iki lho ket biyen ngene. Masjid Nabawi. Dan beliau nggih cuma selesai 2 generasi saja sebelum Rasulullah. Artinya sangat kecil kemungkinan dari 2 generasi ini sudah berani merubah secara sepakat nggih. Karena diamalkan oleh seluruh penduduk Madinah, kecuali nek penduduk Madinah itu beda-beda, ono sing ngene, ono sing ngono, lah niku baru ditambahno hadis. Tapi nek penduduk Madinah itu wis sepakat, terus ono hadis sing ndak sama dengan penduduk Madinah, nek cara Imam Malik, karena Imam Malik niku ket lahir sampai sedo nduk Madinah uripe niku. Sehingga Imam Malik tidak menggunakan niki karena hadis niki sifatnya ahad. Hadis ahad rawinya cuma 1-2, sementara iki praktek yang dikerjakan oleh kumpulan orang-orang besar dalam jumlah yang banyak,
generasi iki ngono, Kanjeng Nabi mosok kate gak ngono. Sehingga ini digunakan. Contohnya nopo yang dipegang teguh oleh madzhab Maliki. Nek salat mboten sendakep. Karena keterangannya Imam Malik ten ngene dawuhe Imam Malik iku, aku iki nduk Madinah gak tahu ketemu wong-wong sing nduk Madinah iku salate sendakep. Polahe nduk Madinah niki, nduk Madinah nggih. Lah padahal sahabat niku gak nduk Madinah tok. Nggih. Sahabat niku ndak nduk Madinah tok. Lah enten sing ten Irak, enten sing ten Mesir, enten sing ten Syria. Lah ternyata di sana-sana niku ana sing sendakep terus dikuatno hadis. Mulane madzhab Syafi'i terus milih sing sendakep. Walaupun iki mboten wajib kabeh nggih. Sendakep ya gak wajib, gak sendakep ya gak wajib. Sama-sama ndak mengatakan wajib. Nggih. Salat niki lho, waktu sendakepe niki lho, nek ngadeke wajib. Berdirinya wajib, tapi tangan niki lho, ndekek tangan niku apa dijarno nduk kiwa tengen ngenten, dibiarkan di sisi kanan kiri ataukah dilipat di depan. Nek dilipat di belakang mboten enten. Nggih. Terus kaya satpam ngenten nduk guri ngawasi mandor nggih, mandor biasane tangan nduk mboten enten. Lah apakah di samping atau dilipat di depan? Nah niku baru khilaf, tapi semuanya memasukkan itu sebagai sunnah. Cuma Imam Malik niku cekelane ngonten, aku apa gak sendakep. Soalnya aku ngerti nduk masjid iki wong Madinah iku gak ana sing sendakep. Mereka ketika aku tanya, biyen ya ngono, guruku biyen. Berarti nek iki gak sendakep, gurune iki ya sahabat. Sahabat biyen ya ngono. Lah sahabat sing nduk Madinah. Nggih kan. Kadang-kadang kan ngonten, kadang-kadang ngenten nggih. Niki sing kula alami waktu ten Mesir wingi. Jadi kadang-kadang itu kita mengikuti kanan kiri. Nggih dalam rangka toleran niku, hormat niku. Loh, iki masjid iki madzhab Maliki iki. Kabeh kok gak sendakep. Nggih, akhirnya melok gak sendakep pisan. Dalam rangka menghormati kan. Kan mboten napa-napa wong sing wajib niku ngadeke. Ngenten kali ngenten kan gak masalah, masih lurus ngenten salatnya ya sah. Daripada ngenten kok ngarai dilirik uang, lho iki sapa iki nduk kene kok salate seje. Ngoten iki kan boleh. Lah, bisa jadi cara nalar sing milih sendak, bisa jadi nduk Madinah itu aslinya ono sing kepingin sendakep, tapi polahe liyane gak sendakep, akhirnya wis melok liyane gak sendakep bisa. Terus dianggap niku seperti ijma. Konten niku lho nggih. Dadi banyak kemungkinan di dalam hukum itu terjadinya seperti apa. Nggih. Nah, niku terkait dengan keabsahan salat. Nggih. Enten sing nyeritakno niku gak tumaknina. Ya, sampai diulang ping 3 niku ya. Ada lagi yang mengatakan niku ada rukun salat yang dia tinggalkan. Sampai diulang ping 3 terus, lho gak iso. Iki ulang ono salat sing bener. Akhirnya ngoten. Nggih. Kanjeng Nabi niku kan ngoten. Kanjeng Nabi niku memberi kesempatan orang untuk membenahi dirinya sendiri terlebih dahulu. Mboten kok salah sepisan lah, lho, salah. Ulang ono. Mboten Kanjeng Nabi. Si balen ono maneh. Beke lali ta ya apa ya? Iling-ilingen. Mosok gak tahu belajar. Ternyata ya gak tahu belajar temenanan. Wong dibaleni ping 3 salah terus kan berarti gak tahu belajar. Akhirnya baru ditekakno sahabat yang lain. Iki ulang ono. Nah niku Kanjeng Nabi niku ngonten, memang cara mendidiknya itu bagaimana orang itu disuruh atau dianjurkan untuk belajar secara mandiri. Pinter sik golek pinter sik sadurunge ditekakno guru. Nek wonge sing kepingin belajar niku enak. Nggih. Tentang haji ya itu. Nggih. Haji itu diwajibkan pada 8 Hijriah. Nggih. Padahal kan perhitungan Hijriahnya Hijriah itu kan waktu Khalifah Abu Bakar mulainya. Umar.
Jadi pada masa itu belum ada kalender. Nggih, nama tahun 8 itu belum ada. Baru ada itu tahun 17. Nggih. Jadi rapat gawe penentuan tahun Hijriah itu tahun ke-16. Terus baru ditetapkan sebagai tahun pertama Hijriah, coro diketok oleh Sayyidina Umar itu pada tahun ke-17. Otomatis yang peristiwa-peristiwa sebelumnya niku tinggal meletakkan di tempatnya. Oh, Fathil Mekah berarti tahun ke-8. Soalnya patokane teko hijrahnya Kanjeng Nabi, termasuk datangnya perintah haji niku. Nggih, datangnya perintah haji niku pas Fathil Mekah niku. Nggih. Fathil Mekah itu terjadi pada bulan Ramadan. Sakjane Ramadan nang ngene Dzulhijjah niku dekat. Jadi turune perintah haji niku pas Fathil Mekah niku. Teko Ramadan itu kan bulan ke-9. Nggih. Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Tapi kan niki nek gak mule-mule selesai Fathil Mekah bulan ke-9, nggih, terus bulan ke-10 gak mule, bulan ke-11 gak mule, ngenteni hajian pisan. Lah niki sakno sing ndok omah, terus ya bekal-bekal dan lain-lain niku. Akhirnya Kanjeng Nabi nggih pulang. Walaupun sudah diwajibkan niki wis tutuk Mekah. Fathil Mekah tahun ke-8 niku haji diwajibkan, Kanjeng Nabi pulang. Lah, pulang niki nggih niku menjadi ukuran. Pulang niki mantuk tahun ke-8 ndak ada ibadah haji. Maksudnya Kanjeng Nabi nggih. Nek Umar budal dhisiki, Umar sahabat yang lain tahun ke-8 ada yang haji, tahun ke-9 ada yang haji. Nggih. Termasuk sing Kanjeng Nabi njaluk donga nang Sayyidina Umar niku waktu Umar pamitan haji. Aku dongakno Umar ya. Nah niku Umar pamitan jange budal haji. Kanjeng Nabi belum haji. Karena Kanjeng Nabi nanti hajinya tahun ke-10. Jadi tahun 8 niki ketika diwajibkan niki kosong karena baru saja Fathil Mekah. Pulang dari perang balik malih haji nggih payah. Mari mulai balik malih. Tahun ke-9 lah niki Umar. Umar haji tahun ke-9. Kanjeng Nabi mboten. Polahe enten perang Tabuk, perang Mu'tah dan lain-lain niku. Nggih, mungsuh tentara Romawi. Nggih, Kanjeng Nabi sibuk lah memikirkan perang-perang kali tentara Romawi sing luar biasa kekuatan ini. Sehingga baru Kanjeng Nabi niku tahun ke-10 niku. Jadi Kanjeng Nabi itu cuma sekali haji. Sekali dan itu yang terakhir, satu dan terakhir. Mulane dijenengno haji wada karena 3 bulan setelah itu wafat. Dan Kanjeng Nabi ketika kumpul ten Mina, ten Arafah niku khutbah-khutbah niku nggih seperti wasiat terakhir ngoten niku, kathah sing disampaikno. Nah niku pas Kalau dikatakan Rasulullah umroh itu apa pernah umroh? nggih umroh niku bareng haji niku. Nggih. Umroh bareng haji niku mboten kaya awak dhewe niki kan umroh tok ngoten niku. Kalau dulu niku nggih orang berangkat umroh niku nggih pas haji niku karena menempuh perjalanan yang jauh nek cuma umroh tok niku nggih eman-eman. Nggih ya. Berangkate payah sekedar umroh nggih mesisan haji kan nek wong biyen niku. Nggih kan bahkan berbulan-bulan tinggal di sana. Nggih. Perjalanannya lama di Mekah juga lama. Mulane rumiyin niku sakderenge enten kewajiban gawe paspor haji niku, wong niku kathah sing haji itu gawe paspor ijo niku, paspor nek sak mangke niku paspor wisata, paspor napa touring ya, paspor turis. Nah niku paspor ijo niku biyen terakhir tahun 99. Setelah itu sudah tidak ada paspor hijau. Jadi orang haji harus dengan paspor haji. Terakhir niku 99. Sehingga niku iso lama. Nek haji kan dibatasi 40 hari. Gelem gak gelem mulai niku. Karena visa sih, visa nggih, visa sampai paspor. Visanya itu visa haji.
mboten visa turis, visa mboten paspor. Visa, nek paspor kan teko mriki. Nah, visanya itu harus visa haji. Kalau ndak visa haji ndak boleh, ndak bisa masuk kecuali selundupan, sembunyi-sembunyi. Sampai saat ini enten sing sembunyi-sembunyi enten. Cuma nek kecekel nggih dideportasi, gak oleh masuk Saudi 10 tahun. Nek wis kecekel gak iso mlebu 10 tahun, nek wis dideportasi 10 tahun ndak bisa pulang. Ndak bisa masuk ke Saudi lagi. 10 tahun. Nah, ngoten. Terakhir nggih. Waktu di Mekah ya, di Mekah. Nggih. 13 tahun Rasulullah. Itu kan Mekah itu Ka'bah itu dipakai untuk keliling haji. Nggih. Rasulullah ini enggak berbuat seperti itu ya. Loh, kalau ibadah haji itu bahkan sebelum zaman Rasulullah sudah ada, tapi kewajiban di dalam Islam nih lho. Di dalam syariat yang dibawa oleh Rasulullah nih lho. Kapan mulai diwajibkan secara sah dalam syariat Islam? Kalau syariat sebelumnya ada. Oke, cuma statusnya niku wajib napa mboten? Terus praktek ibadahnya itu apakah mengikuti yang dulu ataukah ada perubahan-perubahan? Ya, mulane sahabat wau waktu Safa Marwah tadi ditanya itu bukan berarti mereka ndak pernah ngerti orang Safa Marwah, tapi jagani be iki zaman Kanjeng Nabi iki berubah atau seje. Ngoten lho. Jadi kalau haji niku sejak zaman Nabi Ibrahim sudah haji. Oke. Terus sampai Jadi selama di Mekah Rasulullah tidak pernah melaksanakan Loh, nggih haji tapi bukan haji dalam kewajiban syariat Islam. Ya dilakoni ngoten. Nggih. Dilakoni tapi belum ada perintah resmi ya. Kutiba alaikumusiyam ngoten niku lho nggih. Cara nek haji niku napa? Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a. Lah niku kewajiban niku. Ketika ayat itu turun itu baru diwajibkan. Nek prakteknya sudah berkali-kali, Kanjeng Nabi nggih berkali-kali, tapi sing kula bahas wau praktek dalam ibadah yang sudah ada legalitas wajib setelah turun ayat walillahi 'alan nasi hijjul baiti manis tato'a ilaihi sabila niku tahun ke-8. Nanten ya. Pun Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sareng-sareng ditutup kafaratul majelis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.